Hinggang tanpa pepindan saking kawula sakon coro bogen beksa abang muda amargi wonten ing ngodangan siang jamu kisah bersama sakit paring tos panglipur derek Bang Yubagyo anggene abelawan rasa rencang kawula Anandika bias utama. Wah ngene iki Mbak Nurli ya. Heeh iki serawunge ya akeh. Serawunge akeh, tepungane ya akeh. Wah dan matur sembah nuwun tenan wis saguh boyong kanca-kanca bangsa awang muda tekan Gunung Kidul ya sekalian plesir terima kasih wah iki sing bonang ya adoh heeh iki saka tlatah Serunggung Magelang kono ya heeh iki sing nyaron iki adoh ya matur sembah nuwun Mas Triwahyu iki saka tlatah Cawas Klaten adoh tenan dasare matur sembah nuwun iki Karawuan juragane roti Opal Bakery terima kasih sukses ning Semarang yo Mas yo wis buka cabang 7 jan tak dongake ya muga-muga tambah laris ya Mas Rian Saputra iki juragane Gedruk matur sembah nuwun heeh wingi jarane omahe kegusur ning kok ya oleh 2M ya heeh dan terima kasih tenan matur sembah nuwun nek Doni mono mabengi amor aku oh saiki wis judul kabar muda. Ya. Suara kepethuk kok dadi judul saiki. Nggih. Mobilnya sambut samud ganti sampai go diri para reca-recang Bapak Putri. Anggede aso panglipur dumateng para reca-reca tersa budaya paramila dumateng para reca-reca paraga kasuwun enggal cekat ketemu majeng wonten sasana pawiatan adede gedeng ingkang jumbuh kalian suwasana. Beksa among muda. Yuk, 3, 2, 1.
Yuk. Bersama muda ada Kena Sembrani. Bisa gila.
Ayo yo. Oh ah, oh ah, oh ah, oh ah. Yuk, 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 yuk. Ada tidak berani. Saya kira kawan saya. Ani. Yuk, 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 yuk. Stop. Yuk, yuk. Ah, ah, yuk.
Ayo, ayo, Som. Dena Sembrani. Yuk, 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 yuk. Ayo, Som.
Beda seberani, beda seberani. Ayo. Iya. Iya. Petrus, Petrus. Pedot, pedot. Iya.
Iya. Iya. Iya. Yo Mas Onang, Mas Onang. Onang Bayu Prasetyo. Iya. Ayo, Dok. Gerakannya Opa Febri, terus bangun. Terus bangun Mas Onang. Iya, gas lek, gas lek. Ayo lek. Terus lanjut. Ayo, beda ya. Ayo, Dok.
ada ya. Mak gluduk kome apa ya? Mak duduk. Kowe iki nang ngopo, Dak? Oh, lah kowe ora ngerong ya ning kono iki. Ngapain terus? Kan karep bojone, bojomu toh? Lah iya, Adik, ana bojo kok. Gak ono tra, Adik. Aduh, mungkin mesau. Nggih. Wah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing bener. Salame iki sik bener ta? Iya. Oh, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik bener lek anu salam ki. Ndas udut undi-undi. Dah sepotan wis gajule ora apa-apa. Ya jane gur nyenil. Wah, ini semono ki ndas kabeh to. Lah iya lha ora apa. Oh, blok. Oh, lah kowe metu iso diruyuk wong sakmene ngono ngeloyo ngono. Mbok nek nom-nomono kasek ya. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang seru, kurang kompak. Ketok remason kabeh. Lah Tua grup iki lho. grup apa e? Grup sing ngene iki. Iki gayeng, Dok. Kowe grupe sing kono kae kaya sing nom-nom to, aku tak sing kene. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, aku ngerasa kayak ibu gairah. Langsung usia muda. Yo. Oh, wong Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, pengajian juara 100. Sumpah, tembuki wong. Oh, sigrak kok iso. Waalaikumsalam. Iki malah koyok-koyokan. Kan jumpo. MC Bang saune pasker iki. Oh, alah. Presker. Weh, Dot, lambemu tak kayak presker. Lah, nek kaya mbak-mbak iki lho ngene iki men rada abang. Nganggo presker to, Mbak? Engko tak kayak 50. Mas, sing duwe mau tang 50 ya. Kanggo kayak mbak iki. Ah, iki acarane. Kitanan pendeng. Pendeng apa serendeng? Lah kono supitan apa entek to ya. Oh, alah. Wong tuwek wis supitan. Ampun, Pak. Wah, iki bolo nek saiki. Alah. Acara iki apa iki? Acarane apa to, Dek? Apa tak? Ulang tahun. Oh, ulang tahun sak pendeng. Gumbrek pendeng. Oh, gumbrek. Lah kowe resan lho. Gumbrek kan resan. Tapi. Oh, kowe sik to. Iki sesama resan kan tuwek-tuwek to, Dok. Wah iki MC tuwek, sinden tuwek dadi siji iki num-num dhewe tuwek-tuwek kene iki. Sing ireng elek brewoken ditekak. Lho, aku ki sik imut-imut. Ireng mutlak. Kowe sik to. Lah aku nek diajar timi-timi kaya ngene iki. Apa nek mbake? Iya. Sekarang sing ning omah. Sing ning omah kok ngono kok. Sing omah kan kok aku. Ndi? Ya tak jakra. Wong Mbak Febri. sing omah nglempet kabeh kok. Ora melu. Ora melu. Aman Mbak ora dibleki Mbak. Oh, aman. Iki kok jiblek iki kok nglempet kabeh ngene iki kok, Yon. Ora ding Mbak telung aku bojone. Hooh. Iki bojomu. Endi? Upin Oh, Ipin. alah, Upin Ipin. pengen. Kose foto sing kepiye? Sing ndi? Bablasan terus. Iki lah. Udu. Bablasan. Iki. Halo, balon. Iki lah. Oh, pernah lho tok iku mbok-mboke iki aja ngawur to, Bu kok. Malah ngene, Bu. Oh, pengen foto, Mbak. Seneng nek ngerti aku. Aku ganteng. Aduh, lah rupak iki. Aduh, yo ngalah. Yes. Sembrono bendot iki. Ambunen. Wangkem itu obok-obok ndak tak kira bak.
Lah mau ki mbake yo. Heeh Mas, aku yo. Heeh, ngono kok. Karo lambene ki heeh Mas. Lah aku yo yo haus aku. Oh. Sapa? Iki. Oh, iki to. Wah, Mbak, ketoke kok kowe sadis kaya ngono kuwi. Kowe pengen tak gandrung apa gandrung aku? Be, Rambutnya beda karo kancane. lha apa? Wis semirane emas kok. Ndah jeronane. Emas kabeh. Maksude iki jerone kene bangsa kuping, bangsa ngono kuwi lho. Wah, jan malah medeni. Yo, iki acarane apa, Mas? Wah, ulang tahun Mbak Anandi. Lanang. Oh, lanang to. Sopo mau? Sopo? Oh. Oh, alah Mbak Anandi. Lanang apa wedok? Oh, ki Mas apa? Oh. Allah ngono kuwi yo nesu lho. Mas Anandika dia Saputra. Lah. Oh, biasa saja. Ki sapa? Biasa. Oh, Bias Utama, kursi tok. Anake. Ayo, Bias Utama kan kursi tok. Utama kuwi tok we. Wah, diganti yo. Yo iki acarane ulang tahun apa, Pak? Ulang tahun yang ke-45. 28. 28. Oh, lha sik ngono to. 28. Alah, lho kene gurung belek dhewe to dodot. Lu ngerti ngono dirampok ngono ning mburi. Oh. Ulang tahunnya Mas Anandika Bias yang ke-28. Oh, yang ke-28. Nggih, Mas. Nggih. Semoga nggih rezekine lancar, Mas. Lah ndi to wong iki? Wong iki ning ndi to? Ning Buri, jaran. Wongnya ning Buri lagi Gusti jaran. Allah wis ulang tahun yo jaran landah. Oh, lah layak ora kelong. Jabang bayi. Lah potong separo layak. Ning Buri. Lah iya. Nggih. Semoga nggih sakinah mawaddah ya. Oh, lah kuwi rabi kaya lho lali kok. Yo. Barek yo terus kae kowe, ya aku. Aku iki apa kowe? Engko aku salto nek sawerane engko. Oh, ya. Usik lho iki sapa gawe kene BPJS ora to iki. Wis gue pengen to tungkak jelek. Pendiaran jelek. Oh, Mas, siap ambulan. Ada rumah sakit kene iki. Wis. Untuk iki contong. Lah ngerti contong duke rene, mbok mau contong selek kono. Lah iya, contong selek Iya. omah mau iki. Terus nyambut gawe. Info sing ajeng ngantemi Petrus kumpul ten lapangan. 50.000 antemono nyo. Kuwi disawer kuwi. Kowe disawer. Kuwi Terus, meneh kuwi meneh. Meneh kuwi meneh. Salto sik. Salto sik kok sawerane tambah. Ora. Petrus. Lah sawur wong mati. Yo salto. Ayo Petrus salto. Saya tahu. Salto sik terus. Ayo. Petrus Bambine, ayo. Tepuk tangan yang meriah.
toh. Tiba kok milih. Kepiye? Kepiye? Terus. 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 Nek salto ki mbok hati-hati kok nek etek-etekmu ngene apa lho? Lato-lato aman. Aman. Ora apa-apa. Yo seger sing ngene-ngene iki ya. Iya, sing mau wening-wening ngene ya. Yo gandrung sik milik gandrung sik. Weh, Kok ya iki pecel lele toh? Pecel lele. kayak kalau 1.000 terus. Lumayan alhamdulillah. Syukurin Gusti, matur sembah nuwun. Ya. Ya, monggo. Sing ngajeng ngucali watu mboten apa-apa. Sikat. Ora lunga. Adalah kemalingan gue. Kepiye? Petrus. Kalau sakat ke lho, terus kayak lho. Kalau sakat diparani. Kayak mana? Iya.
Apa? Iki keco nyambut gawe kok malah. Ya. Ya wis. Ya. SMKI. SMKI. Lah kok aku. Lah kok aku yo. Nyambut gawe. Wedi ngawur. Wedi kok ngawur. Nangis. Tanggung jawab, tanggung jawab. Iya. Ayo terus, sikat. Iya, hae. Iya. Iya. Ya, on. Iya. Hae. On. Ya. No. Ya, on. No. Ya, on. Yuk. Yuk. Oh, iya. Beri tepuk tangan yang meriah.
Iya. Go, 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 Solo, wayo, os, oa, yo.
kembang cempaka. Temanya lagi kembang-kembangan ya Mas Haris ya. Tanaman hidup. Tanaman ya nek dicondro ki yo nek kaya Mbak Feni ki yo kaya kembang melati. Lah, nek Nurli. Ora nek Oh, Vendika sih. Vendika ki kaya kembang kenongo. Nah, Nek Nurli kaya kembang pasir. Aku kok tiba elek to. Prasisan Revolution Arnoldi. Kembang pasir ki lho ben sing kewan. oh sing glinding-glinding kayak dah. Sing kewan ki terus ngono. Oh, ngono ki jenenge kembang pasir. Cak, juga latih patenan aku. Iya, layatanmu tak pek. Lumayan toh. Nggih, dibacakke napa niki Mas Tewi? Lintang rembulan. Ora ning soroke. Oh, ya. Mau ana pamulutan ayang-ayang. Mas Dewi. Manut. Terus pundi? Oh ya, Marguri. Kena godho. Ya. Nano no. Monggo. Yuk. 3, 2, 1.